ora mudeng kersane Pak Lurah kok njaluk lakon Begawan Sadowala ya apa sepenting iso dilakoni apa apa saurunge Mas Andi TB iki aku arep nampilke anakku wedok Sendo. Oh ya support musiknya siap ya Mas. Sapa Genduk Lintang Kairo iki yo saka Kediri sing lagi naik daun. Oh support musik ya Mas. Monggo Genduk Lintang tak aturi jumeneng. Oh ngono ah saurunge Mas TB ya. Yo berpacu dalam musiknya Indonesia. Oke nah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduk Cahyu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Kabare saka Pak Lurah sampean kena flu ya apa? Nggih, batuk pilek. Batuk pilek. Ya kemarin juga demam tapi alhamdulillah kula saged sowan mriki dengan lumayan sehat tapi kita untuk bideng-bideng, Pak. Mboten napa-napa. Bideng sithik ra apa-apa ning sing penting metu suarane. Nggih. Sowan ana lapangan Sumringah, alun-alun Sumringah. Nggih, luar biasa sekali penontonnya. Banyak seperti lautan manusia ya, Pak. Betul. Nggih. Luar biasa dalam rangka bersih desa iki Nduk Cahyu. Nggih, bersih desa Prajegan. Prajegan. Desa Prajegan. Heeh. Kecamatan Sukorejo. Kabupaten Ponorogo. Alhamdulillah didoakan semoga warga Prajegan Sukorejo semuanya dibarengi sehat walafiat, dilancarkan rezekinya nih Bapak Ibu ya. Amin. Pokoknya doa terbaik nih Pak. Dan diucapkan sering dalu kanggo sedaya para tamu undangan. Kamu ya Pak? Enggak apa-apa. Sing penting metu, Nduk. Kamu nih Pak Lurah nih. Wow, alhamdulillah sampun diparingi tempat transit buat istirahat Pak. Oh makan. Pengundi. Datang dalam di Bapak Lurah. Oh makan. Iya siap. Ya, saiki wis beranjak dewasa ya Nduk sampean. Alhamdulillah. Gede tenan dari ini. Nalika sampean ketemu karo Pak Kangko pisanan kan ora semene iki cilik lho. Ini segini, yang sederhana nopo sak sogo untung. Oh, sasok untu. Kayak awakmu kelas piro ta Nduk ketemu karo bapak kae? Kelas 3. Niko awet nyinden, niko awal nyinden diberiakan panjenengan. Kelas 3 SD. SD. Saiki kelas piro saiki? Saat niki kula kelas 2 SMA. Kelas 2 siapa? Nggih. Wah, Kamu tuh mau dereng salim Bapak. boleh mau mangan ki rada akeh ngono. Lah nggih to. Jasa macam orono. Pripun? Sawang gorengan kaya triplek lho. Nek mangan sing rada akeh kita tok berisi lho. Nggih, rasane ngomong ya Pak nggih. Dablek mangane akeh. Wis. Kudu dapat bisa. Oh iya betul dablek sih. Oh iya. Luar biasa. Ah, saiki wis bersinar ya. Luar biasa, tekan ngendi-ngendi ya. Ini paling sering panjenengan Bapak. Wis duwe pacar urung? Belum. Oh belum. Syukur. Aku krungu-krungu enek isu-isu kok duwe pacar dalang kaya ojo. Ya iya. Iki ora apa-apa kok. Dalang iki jodone ya sinden kok. Biasanya ngoten ya Pak. Iya to, Pak Kangko ya bojone ya sinden bodone. Tunggu leh tutup. Hari ini jangan keluarga besar derek ya Pak. Nggih, nuwun iki. Ya anak wedok, Mbak Tata. Ragile. Nah, do melu kabeh. Ngatur kok bawa pelok Nduk, saurunge lelagon saka BPD Desa Prajegan. Nyuwun lelagon Kusuma Wijaya, Loro Jonggrang, Trisno Wananggono. Kagem Pemdes so Bapak RT RW masyarakat Prajegan tansah guyub rukun bangun desa. Saking BPD. Bawa nono rakyat sedaya kita suara musiknya. Oh,
kok ditibane Kusuma Wijaya. Ah. Apa? Midang sari nggih. Boleh, boleh. Manong. Wah. Nah, cocok nek sing nyembang sampean tembang perkara kasmaran. Ya. Rada ngempet sithik ya, Ndra? Nggih. Ora apa-apa. Kita kok suaramu rada metu bindeng-bindeng sithik ora apa-apa. Nggih, ngapunten nggih Pak nggih. Oh, ora apa-apa. Wis tak utuh mangkan bayaranmu ora mungkin dipotong. Aku manggongi ke bar goro-goro medun yo ora dipotong karo sing anggap. Amang bengi awakku panas ngono lho. Wayangan wonten Purwodadi awakku panas besi. Ah, iki berarti infus nama Rongjang. Alhamdulillah wis rada penak awake. Ya, terus. Iki ana bebunga saka BPD Desa Prajekan. Iki nyuwun lelagon telu, iki menehi bebungah wujud duit 250.000. Oh nggih. Saking sinten Bapak? Saking BPD. Nah, Desa Prajekan iki gono. Nah, lakonan iki bisa. Oh, karene mangkani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta gending tangan nengati kami tujukan kepada panitia dan segenap perangkat desa, lebih khusus kepada Mbah Lurah Timbul. Semoga Prajekan tetap jaya di udara. Wassalam. Saking penggemar wayang kulit Wahyu Dianto Bukuh. Ya, jaluk gending tangan nengati. Iki mau saka BPD jaluk lagu Kusuma Wijaya Roro Junggan Krisna Waranggono 250.000. Ya. Kanjeng iki njaluk lagu kangen ning ati ora nganggo duit rasa dipinangkani gitu. Apa-apa kangen duit ora jalan. Dari perangkat desa Prajekan nyuwun sesi Demak Brajakan Banyuwangi pepiling gunggung asmara. Wah ya ana duwite ya iki ana. Ya iki kaya iki. Lu. 500.000. Iki sing njaluk lagu rene duit iki ana masa iki. Mate habis ora biar man yo nggih. Kalau lebih sih ditambahin meneh 100 masyaallah. Ya desa amplop Kak. Kalau bisa wonten lisan lho. Saking Sono Keling Kepala Desa Tunggur. Saking Mbah Sono Keling Kepala Desa Tunggur nyuwun gending samping gunung kagem sedaya Demang sekecamatan Sukorjo ugi warga Prajekan nggih Pak Lurah saka Desa Tunggur iki ya mene duit 250. Nah, pun ganep setunggal yuta. Pun boten sah repot-repot Pak Lurah perkara lagu wau dilalekne mawon niki pun boten sah yuta. Tambahi beneran. Terus yo. Besok kapan? Besok kapan?
rodok Suloyo ki nyuwara ya rodok. Sesuk gek bapak ning ndi sampean? Tanggapan yang ndi sesuk? Ini datang daerah Kediri mawon Bapak. Bapak yo ning Kediri ki sesuk? Oh nggih. Wonten ning Dungus Kunjang Kediri sesuk. Oh Nggih. nggih. Binti kita jenengan mungkin tanggal Piro? 5. Oh iya. Tanggal 5, kali tanggal 6 nggih. Aku lali nduk aku. Tapi kapan berarti? Mboten pancen yo lalen wis tuwek. Ya, terus. Umpama nona Manong tanpa perahu sasakura Mingkapatri. jenengan untuk mriki to, Pak? Wah, telu daleme. Nah, matur nuwun, matur nuwun. Untuk para berat kan nduk tang. Pundi Bapak? Nika sing aso Oh, takon oh nggih, tapi pundi Bapak? Pak Dion. Madiun. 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 Oh, Pak Santo kira. Santo. Asmoro Santo. Ya, Pak nuwun. Nyidam sari as. Nidam sari as Pak Lurah panitia yang ngersakne campur sari ya dipinangkani ya. Ana sing nyuwun campur sari ya disembadani, ana sing klasik ya disembadani. Heeh. Tanggal 8 sok ben ning Sambit ora ngersakne campur sari ya siap. Yo, lagune Kusuma Wijaya ya, Nduk. Gamelan plus musik. Oh, ngono ya. Coba kaya apa? Yo. Kusuma Wijaya atur Bapak BPD. Ya, yo. Thank you.
yuk, nah yuk. Luar biasa. Ngapunten nih Bapak, kalau boleh silakan sebenarnya. Oh, buatan kuciwa. Ya, nah.